Matur nuwun. Luar biasa. Nah, ya Mbak Elisa, Elisa ya. Dan luar biasa. Gesoan malih macane. Soal malih. Yo nganggo ambekan no. Sing dianti-anti niki. Manggon no. Bintang tamu agak Permintaan Mbak Syahro ki panjenengan kok. Oh, napa nggih? Nggih, ora kena dinyang kudu Mbak Elisa. Sak longgare Mbak Elisa. Aduh, matur simpan nuwun lho Mbak Saro. Nggih. Iki pripun kersane? Manut iki enake satu kali nembang lagi apa panjenengan saiki dalan iki monggo. Nek waktunya gimana? Panjenengan dalangnya. Manut masih bisa. Jam setunggal loh. Ayo, tadi satu kali lagi nembang aja. Ya. Nah, ben gunahan penonton, Mbak Elisa dalane Guru-guru. Cocok subuh aku. Setuju ya? Setuju. Aku yang setuju. Anu Mbak Elisa, sing duet karo Mas Dereng. Yo duet apa? Ayo, apa Mas Dereng lebih kalah? Upama jumboke karo Mbak Zahro. Apa kuwi? TKW. Jeling. Heeh. Iya, lagu TKW kan ono to. Heeh. Iya ta, Lah Mbak Elisa Jawa Minta. Iki pun didueti ngono. Tak golek sepetan ya. Ora apa-apa, betul apa. Oh, Sugoto kagem Mbak Zahro sing ono ing luar negeri yo. TKW, tenaga kerja wanita. Pejuang devisa. Pejuang devisa. Iki digaet duit ya nak ya gentenan sama aku Karo ngadeg. Heeh. Iya. Luar biasa. Siap. Siap-siap Mbak. Oke. Jan. Ini lagu lawas ya Mas Dereng ya? Lawas. On. Parasnya cantik, aduh siapa dia tiada curiga. Tenaga kerja wanita asal punya keterampilan oke saja. Tenaga kerja wanita jauh di mancanegara, tapi ku coba ku mendekati